Wahyu sang yaksendra kurarupa mangosos kadi angin pangsempal kaprabal silo kaplosa satulu mayu mangungsi kagiat kagodo kang jaga-jaga bumi jatine ngalam kang tinuting jagat ora temengkon ngger anakku wong bagus Bathara Kala ngger apa to marmane dari kalunggan dina samengko jeneng kita sowan ana ngarsane ibumu mongko yen tak saweng nitik saka lekring netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimbo solas lagamu semule ana bab wigati kang perlu mbok aturaken ngarsane ibumu ya nggih wong bagus Bathara Kala. Nggih Kanjeng Ibu Bathari, saya melepat nyuwun pangapunten ingkang saklangkungaken. Dene sowen kula datang sarana katimbalan kula sowen wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Bathari. Saderengipun kepareng ingkang putra kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti tandha pengaji kunjuk wonten ngarsa paduka Sang Ibu Bathari. Iya ya nggih. Mereka lunggang dina samengko jeneng kita ngaturaken sembah sungkem pangabekti ana ngarasanipun Ibu sang tampa. Ora ya puja pangestunipun Ibu tumuli kagem tampan ana wong bagus nggih Bathara Kala. Nggih Kanjeng Ibu. Gurawalan berkah pangestu paduka kula pundi wonten ing mastaka. Kakalungaken wonten Jonggara meketing Mardaya mugi amin wana bawa laksana Ibu. Mara coba maturaken kongsi pratitis yo nggih Bathara Kala. Apa ta wigatine dari kalunggan dina samengko? Jeneng kita soe ana ngarsane ibumu wulung. Mongko yen tak saweng nitik saka lekring netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimbo. Sampun sawijining bab kang perlu mbok aturaken ngarsane ibumu nggih wong bagus Bathara Kala. Nggih Kanjeng Ibu. Waleh-waleh menapa Ibu? Yektosipun dinten samangke kula menika nurasa kahanan ingkang dumadi wonten ngalamaken bilih kalenggan dinten samangke Suralaya ketaman gara-gara gara-gara toreh kagiri-giri lindhu sedina kaping 7 bledhok mangampak umuk kawah candra dimuka kang sarta rengat sunguning lembuan dinibu menawi kula tingali dinten samangke semunipun wonten titahing dewa ingkang kladuk mani murang beduka kang rikal dinten samangke mangun yoga brata patrap semedi maladining wonten madyaning setra gandha mayit ingkang mahanani gara-gareng sundel wonten ing antariksa Ibu. Mila dinten samangke mbok bilih laras prabing dados aduripun para juru biksa mila dinten mangke sumangga Kanjeng Ibu paduka kula aturi mapeki baya sinten titah madya padring radok mani murang beduka Ibu. Sigra kula kang sanya dumingal pangacan bosan yang ngedalilir kadet weting koto sayuan kumangun sangidi bintang sangat sini jelang binyo ngedali wus ya pancen kaya mengkono coba tak permenane
Sapa titeng dewa kang ngadhomani murang deduka nyatane dina samengko gawe gara-gara ning kayuwangan. Inggih menawa karo kadung. Sungkem kuwi mbring sing ora dukungan ibu matan. Ngutani arum-arum ngendani ngawiyan narado ngepalani narado ngepalani jawata sukamu swage selikur dina iki tawas padake kaya titah ulun putra Banjar Juna tanak Drasasana Sidrasala bocah saka Gebang tinata kali kalunggang dina samengko wangune jeneng kita sawetara wanci mangko yoga brata petrap swedi manadending ana medyaning setra gandha manggit yenggel dina samengko bakal ulun kabulan apa sing dadi pamutihku yenggel ning luwih dhisik kaya le prayoga tak teter sepira to anteping jiwa kaprawirangmu nggo lupa keminta marang panjenengan ulun aja kageng yenggel iki pernikahan sing membo karo dadi sadulur kaya ngene
Mangungkung kanduhan rimang lirleno tanpa kanin yen tantulo samangku sang jahutama iki tak sameng kaya putu kuwang bagus ngredasala aja kaget satemenipun ingkang membawana dadi sipating sadulur iki ya nggih. Apa to memar-marang kaya mangkono sejatine panjenengan lho namung kepengin odi sepira to bobot kaprawirane. Mongko yen tak sareng wis pirang-pirang dina iki nggone jeneng kita mangun yoga brata patrap semedi manadinding. Pamadyane setra gandha nanging semuna sami jeneng bab kang jeneng kita kepengin gayuh. Mula kang saka kuwi marga matur kang kangsi pratitis yo ngredasala. Nggih Kanjeng Hyang Bathari. Sadèrèngipun kepareng ingkang wayah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kandha pengajian dikunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Hyang. Iya ya nggih. Jeneng kita ngaturaken sembah sungkem pangabekti ngarsanipun Hyang Wastata nggih wong bagus. Pangestunipun ingkang maraca tumrih tampan ana wong bagus Dursala. Kasinggihan dawuh Kanjeng Hyang. Berkah pangestu Paduka kula pundi wonten ing mestaka kang kalongaken wonten Janggara Ngeting Mardaya. Mugi amin wana bawa laksana. Sawise sata telungguhmu asat kanang riwi moro coba matur kengkong si pratite sapa to marang dene jeneng kita. Mereka lembang dina samengko mangun yoga brata patrap semedi manadinding oleh papan kene nganti ndadekake gara-gara kang sumundala ning antareksa gara-gara nika kang giri-giri lindhu sedina kaping 7 bedhog mangambak ulo kawacandra dimuga yen Dursala. Nggih Kanjeng Hyang nyuwun pangapunten Hyang. Menapa to daranipun dene kalenggan dinten samangke ingkang wayah kula patrap semedi manadinding mangun yoga brata wonten madyaning setra gandha mayit mriki. Yektosipun kula menika badhe nyuwun dipun warah, kula nyuwun dipun wisik
wujuding kasekten ingkang namipun Aji Candrawarayang. Ing mangka ingkang nami Aji Candrawarayang kala wau kridhalipun utawi daya katiyasan menika sakelangkung nggegirisi. Dene daya katiyasanipun Aji Candrawarayang kasebat kala wau menawi dipun tamaken gunung bisa jugruk segara bisa asat lemah bisa bengkah yen to tiba dadane manungsa tertamtu menika badhe lebur tanpa dadi awit saking dayane kasekten Aji Candrawarayang kala wau sasampunipun kula menika dipun wisik wujuding Aji Candrawarayang kula menika pengin jumeneng minangka dados manggalaning jurit Senopati Agol-agol mapak ramening perang suci Bratayuda jaya binangun. Awit kula menika pengin tingalaken dharma bekti kula dhumateng pepundhen kula para sadya Kurawayang. Menawi kula menika sembada jumeneng Senopati mapak ramening Bratayuda jaya binangun, tertamtu kula menika boten dipun sepelekaken dening kadang-kadang kula pranaan sadya Kurawayang. Bila dinten samangke hamba bilih wonten mulunging penggalih paduka Kanjeng Hyang Badari mugi paduka karo saha misik wujuding Aji Candrawarayang pitumbasanipun menapa badhe kula lampahi. Bila dinten samangke sampun ngantos tida-tida paribasan kula kadhawanipun munggah gunung mudhun jurang manjing Klimatumangan badhe kula lampahi. Sauger Aji Candrawarayang kang satu bumina dados maksakaning jagat prikalenggan dinten samangke sampun nedhem wonten waya paduka kula pun drasa wayang saged tresnan kabilang rinangga kinambe sendhe dosang reknaning bawana ya sida kang malah ngabdi ya sida kang ana sing biasa sida kang kudu goring ya yang gaya pancen kaya mengkono ya nggih sira sampeyan jeneng kita bakal ndak paringi wujud ing Aji Candrawarayang nggih wong bagus ning ana tetembungan jer basuki mawa beya kangkone penjangga kudu mawa pangorbanan. Dina samangka bakal tak wisih wujud ing Aji Candrawarayang ning ana syarat-syarat kang kudu mbok tindakake nggih Drasala. Menapa syarat-syaratipun Kanjeng Hyang? Ingkang angka sepisan sawise jeneng kita ndak wisih wujud ing kasekten Aji Candrawarayang. Dina samangka kowe kudu ngejak sakakeng janma manungsa supaya manembah kunjuk marang panjenengan ulun. Kuwi syarat ingkang angka sepisan. Dene syarat ingkang angka loro. Sing arane kasekten Aji Candrawarayang iki saben dinane jeneng kita kudu nglakoni rialat. Paribasan kaya dene asok tumpal mergo kuwatan gaib yo nggih. Yen to jeneng kita ora bisa asok tumbal, ketine bisa milangati marang jeneng kita dhewe. Jeneng kita bakal lebur tanpa dadi awet saka daya ning Aji Candrawarayang kang bakal tak wisik marang jeneng kita. Kan ingkang angka 3 besok yen to jeneng kita mati sukma ora bakal bali nang ngarasane ngayunan. Jeneng kita yektine bakal dadi bangsaning priprayangan kang manembah marang panjenengan ulun. Tegese jeneng kita minangka dadi janggeping Padyabala Bajul Barat kaya mangkono nggih telung sarate. Apa kira-kira jeneng kita nyagri apa kang dadi rukunan sarane nggone jeneng kita bakal ndak bisa wujud ing kasekten Aji Candrawarayang nggih kula Bagus Drasala. Dados syaratipun menika wonten tinggo Kanjeng Hyang. Iya kaya mangkono. Nggih. Menawi namung mekaten badhe kula tindakaken kanthi belan becik. Mila dinten samangke sampun ngantos tida-tida. Paduka sampun ngantos palangati tigang swana ingkang kedah kula tindakaken badhe kula candhi kanthi saestu yen kaya mangkono bagus ya nggih.
muli dina samengko. Wengakno telenging jiwanira bakal sono wicik wujude kasekten. Ing ngaran Aji Candra marang para kagemapan Angger Bagus Rasa.